Wong ayu Triwulandari sumengkem sumembah ing pepadaning Kang Garwa Punabagus Sahrul Fatoni. Ngaturaken pangabekti kunjuk ngarasanipun Kang Garwa Karana. Tan ana kang hangayomi, tan ana kang hangayemi. Nuntun pring kiblating penembah kejawi Sang Binagus. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Minangka jejering priya bisa paring pangayoman tumraping jejering wanita. Purna ginira atmaja teman